kayon katiyuping angin sumyak swaraning karengyan samirana mawur iris lumrang gandaning puspita ana titi sonya madya ratri raras rumedeng akoso bocah pacang gireng angin sireping sangarko gumantos sing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung sanggang Portongopati kang jumedhul saking perang wetan nadyan kelangan migarsa gunung-gunung parandene bisa merbawani jagat raya dupi tatasing ngamancan diwasani nang wau-wau sowan cinuwus ngancik goro-goro bumi gonceng mantelung kang langit samudra kocak sumamburat pindho kinapara banyune kaya kang gunung lemah pangkama watu geni katembuing bayu putra ing angkasa kumluduk swara lir gelap sasra kekayon katrebak kadya den babati katembuing kancara Goro-goro ing jawating pakliran sekte mung ngurmati miji loro parapat punakawan Kelurah Garing Kelurah Semar Garing Petruk Semono Kelurah Bagong yang sama gegojakan madyaning ora rombo alon harire
Gara-gara. Gara-gara. Gara-gara ing jagating pagliran sing tamu hormati Jero. Kilurah Gareng, Kilurah Semar. Kok kowe mau iso kleru ya? Ya biasa. Ketrucut aku ki sok-sok seneng aku nek ketrucut ini. Oh, iki wane ndi ki, Truk? Ya nek suwaning ndi mau catetan ya. Ning Padukuhan Ngaranan Sendangrejo, Minggir Sleman. Heeh. Cerak nggone Ibu Neti ngene emake. Mampir engko. Ora ketang selilo, mampir dolan kok ngopi. Ngopi apa jenenge? Apa ya? Nah, suwe-suwean iki penake ngopi, kopi susu nak buat. Ngiring wedi. Saiki apa jenenge? Cek WA sih, ini mbok menawa ana isih ana WA pemundutan. Heeh, karena ya HP-ne saiki 3. Nanti ngecek siji-siji nadaan iki. Nggih. Ana iki. Tinggal siji le sak bungkus wae 10. Oh, Lang Mas Uma iki njaluk sos iki jebul. Udu. Iki Mas nitip sawer tuk Mas Gading nggih, tuk wayangan malam nanti ngene. Ucapan nyuwun tembang sak-sake. Wah niki yang nembang Mas Gading. Waduh. Aku semangat berkarya terus Mas Gading. Semoga nyawiji dengan Mbak Lintang. Saran dan kritik dari penggemarmu tetap diterima dengan bijak ya Mas, karena mereka menyayangimu agar Mas Gading semakin sukses dan laris. Tingkatkan ibadahmu ya Mas, semoga Allah melancarkan kesuksesanmu. Dari mbahmu iku penggemarmu di Gunung Kidul. Siap aku pokoknya. Kalau aku nek bab ibadah ora tau tak tinggal kok. Apa? Aku ki cah tertib kok saiki kok. Nang kamarku wis tak pajang apa jenenge? Sarung, pecis barang sajadan tak pajang. Mukena barang tak nggo jaga-jaga kok. Aku jaga-jaga nek ana sing nginep ngono lho sedulur-sedulur apa. Ha iya. Berarti apa arep saiki arep apa? Aku nek ora apa jenenge? Kadung tresno ki ora. Aku seneng banget karo kadung tresno ki. Apa meneh lang didangdutke slow kae. Enak banget. Petro wae kon nyanyi. Ya wis aku ya ora apa-apa. Kon nganggo bawa apa ora? Wale yo nganggo ya. Wah, ora nganggo ya ora penak. Sing adung tresno ki nganggo bawa penak. Aku wae sing bawa. Rasa meneng wae kowe. Ngejokke diri ngopo? Sepiro? Amene. Dagel kowe. Dagel raga mau nek ngono kuwi. Mau ki wis ana Gareng Wonosobo. Sing ora rasa dagel kalah lucu kowe. Iya. Namu gak anu ning burine Bagong wae aku kala-kala ning kene iki. Wis. Sepiro niki? Sepinten niki? Rino wengi. Waduh kok ndak dodoki barang. Dadi ati. Barang yo lali kok yo jenenge wong nyakeli apa jenenge iki cempala refleks dok dok. Terus napa anu cakepane? Heeh. Tanpa dahar tanpa nendra kayung yun marang slirane Kene iso bawa wae ki Truk. ula kepiye je andek Ndekno iki mung meneng wae. bola aku ki karang apa jenenge bareng ngeduk bakat yang terpendam ki lho Ya gitu teruske. tekan ngendi mo tekan selirane ya tansah kumawanging netra jro ati kadung tresno
Wis meh ngancing lho aku iki mau. Ya diteruske. Apa terusan bar iki? Napa, Mbak? Tan liya amung sliramu satemah loro asmara. Oh, apik. Apik kene, apik. Wah ya kepiye to? Iki lek ku sinau. Wah. Mau bengi. Karo nyambi karaoke aja aku ngomong. Refleks. Anu Mbak Kadung Tresna, lagu apa kuwi? Wis. Pokoke kuwi tak jajal, kabeh-kabeh tak jajal kok aku nek. Lang anu nyuwun langsung, wah aku nek ra dangdut mau lho iki aku. Langsung ya Mas ya. Mas. Enggak, langsung mau Mas, langsung dangdut mau Mas. Kublakku tak Mas. Wis katon decane yen wo prengkaton man cara aduh wirakane sinantan ambosene yang basangut wimbuh patut nyoto jatmi komrek hati lestari yo tanli lapisa saremo nadyan bebasane kali ngangkodong salembar limas kaya wis kuncatan rasa sengsem ning atiku Diteruske. Iya teruske. Tekan ngendi mau iki? Bacaane ya. Bacaane saro asri dropa tengku tansah kuwur teman lumayan amung nimas paraningsih
katon bejane yen katon mencoron aduh wiragane sing awangkan ambotene yen basengut limbo patut nyoto jatmi komra hati aduh lestari yo kan le lopesa saremo nadyan kepasane kalingan kodok saembar nimas kaya wis koncetan rasa sengsem ning atiku bacaane sarwa asih rupa tenku tansah kuwur wis lumayan amung ning mas barat ningsih wajan wah dapat meneh ora gak ora sarung mabur apa ora iso aku nek sarung rapal ya apa ya iki terusan ayah apa pengae berarti ki kowe wis nembang ya wis ganti kowe saiki Kang oke aku ki nek ora sing apa jenenge ora sik nyemek-nyemek ora gelem aku mah Bu Wahyu apa ya anune ya Sineman Bu Wahyu nganu nyepeng mik mik ayo Ji, nggih pripun Pak? Mas Dalang. anu kata nembang nyekar ajeng jineman apa Manut. lho kok manut Napa ya? napa kula nggih nderek mriku pun sing rada dawa Gladek glinding. gladik glinding Kedawan mboten niku? mboten ngertos pinten riyen dereng kula ukur rek nek tak ukur wis ngerti karena mungsuhe iso nampani ora yo nggih mboten apa-apa niku gadhe glinding niku nggih sip seneng aku iki iso bubuk aku bare iki Kinupita kangku yang ngelayang ning dhuwur bang ya bapak wulu
Manuke sapa? Manuke sapa? Manuk prit iki. Manuke gare. Wah, ora ya. Gagak iki wah. Ora ding. Manuk emprit. Heeh. Ra sida. Manuk emprit. Prit. Pating cruwit-wit. Calurutan geni rangu lati pangan biuk kode ambyuk biuk kode ambyuk biuk kode ambyuk aning pasawahan nuju ipari rayahan nuju ipari rayahan ning babagan konangan bapak tani mingat-mingut ambesengut natani parine asrut manuk pendet Wilah sing manuk meneh ta iki. diet pating cruwet wet ram betan rambut turut ngepang grambel sepirang pirang ulu ijo cucuk abang manuk bleko nggon mung ledek delek-delek ngintak kodhok cucuk mepet-mepet tenggok anjejeran ning beledok amelera ulat ke sandang pangane sampun Mas Oh, Dalang. sampun. Nggih, matur nuwun Bu Wahyu wis. Sami-sami. Apik banget swantene. Sok diteri tapi. Saiki ganti Bagang. Oke, nah aku nek ora sing semi-semi rock ora gelem aku. Pokoke waduh kerduse metu kae. Lah. Apa ya aku bingung aku nek kon milih lagu ngene iki. Wah, nah aku ya tetep idolaku sepanjang masa. Sapa? Bu Prasno lah, sapa meneh wae lebih dari surga iku iki padake. Anu nyepeng mic. Ora mengobong menyan wae ayo. Pun niki nyekel mic. Pripun Mas Dalang? Nembang nggih. Nggih. Mbang apa? Nah aku nek Bu Prasno niku mboten jumeneng mboten wah. Ana sing kurang nek ora jumeneng iki. Kudu dimusuhke karo sing ngebosi malam iki. Wes ora aku ora madang kok. Mau prihatin no. Ayo ngadeg. Hmm. Kowe iki bathine akeh bengi iki. Bathine akeh. Ngadeg. Wah ya. Wah ya.
Ayo upane ning njaba ki mau. Upo. Enggak. Tidak baik. Wah, ya kesel kok ket mau ngrebab. Saya jenenge yo berang-berang dina bladhek e kowe. Mulane saiki terus ngebosi. Mobil anyar. Ora ngono kuwi mobile sapa sanyar? Kualat lho wele. Ambulan po. Maksud Yo kowe dudu aku lho sing muni. Mbok sing apik. ora putih kok. Bengi iki kudu ngajeni aku. Apa ngajeni wong tok cowok. Sing ngebosi ya iki malam ini. Bos itu. Bos. Ya. Apa, Nduk? Amplopku tulisane I love you to. Heeh, men khusus kowe tak love you. Wah. Ayo pisan-pisan yo ngrasake sing tuwa kok ngene. Yuk tenan kuwi. Ora ngapusi aku yuk. Biasane ngrasake sing tuwa ora sing enom terus ya. Ora ngrasake le omong-omongan sak pejagong ngono lho. Oh, lah tak kira Kan Bang apa? apa sing anu sing gumyak-gumyak Om. Apa? Oh, liwung. Aja liwung-liwung ora duwet yo. Liwung mboten Iku duwet. mboten duwe. Oh bener itu. Mendem. Aja ya, ora ana Mendem sakit wedokan. rindu ya ora iso, rada kempling. Wah, iki sip rondo kempreng ya sip. Kuwi wae. Lah, nggih. Ya wis gleleng ora iso. Penontonnya alhamdulillah awet, Mas. Wah, nggih alhamdulillah. Wong ketrima ki serasa dimereni ya. Ora, Bukan Nggih. dari. ini sik mayang aku mesti entek terusan. Ini ya gandeng sik mayang ki wae ya penontonnya elok tenan. Seneng. Wah, alhamdulillah sing rame banget jebul ya Om. Rame kok, Sing iki kathah. matur nuwun. Nggih matur sembah nuwun Wah, Cen. Pokoke sinau terus. Ini bab Antawacana dolan ngambah. Wah, nggih. Bab sabet Bab nang ngambah. nambah. Anu sanggit wayang, Ngambah. lakon, Ngambah. naskah. Ngambah. Wah, Pokoke nek utang ning nggonku ngono. aja. Kowe bejo kok kae glelengmu Oh lho. iya yo. Ndase sapa-sapa to idak. Ya ora ndas. Ya saiki ngidak nggon musike. Yo to kurang ajar to. Ora apa-apa. Rondo kempling, Mas. Heeh. Rondo puri ya. Mas. Warga laras. Suasanane nyenengke. Ler mandaya. Utuh iki. Ndak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi katingaren tindak dhewe ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Kelaras panas alias kebetulan belanjane akeh rada kabotan yen purun mas enggal-enggal ngrencani tekan ngomah mangke kula opahi topil wong legen golek momongan niki bayu produk badhe pindahan jo ampun kula mas sampean ampun kuciwa kuciwa nek kowe tetep kecewa aku Rendang anyaran karo sapa-sapa Ah, wis rapi. awan-awan
blonjo ning pasar paing prawan rondo buatku rapatek penting Neng Semarang Mas tuku gelang opo anting-anting dosu malang nyeperan kenin Oke dewe-dewe pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi ngati ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun kancane Aklar Mas alias kebetulan Belakane akeh rada kabosan Enggal-enggal rencangi atak ngomah Make kula opahi tope wong legen dole ngomongan niki plojo napa Mbak Yu badhe pindahan awan-awan menyang blonjo ning pasar paing prawan rondo buatku rapati penting tuku gelang opo anting-anting dosu malang pengen Pon Nggih sampun Apa Mas meneh? Gading. Woi, sik tekan apa meneh tetep tak tambahi no. ora sah wis Wah, ora mesti tekan apa meneh ngono wis. Karo saiki karo apa ya? aku wis wae Weh, pisan meneh kok. waedan iki Karo Mbak Ayu. alah Oh. Setuju napa mboten, Pak? Lho niku setuju, Om. mbok golek pasangan liyane iya wong loro guys ora lucu ora lucu kok Oh. Oh, kae. tetep kok gak lucu ya Heeh, tetep kan gawe lucu. ya golek imbuhan bu kene Mbak Ayu. lah apa arep nembang apa lagunya apa Lagune apa ya? Apa padu wae? ya aja Aja. ngene padu soalnya nesu tenan ya kayak mas Heeh. nek nesu lemangan akeh wiji kom barang katut kepangan angel ya dadi dagelane angel Angel. ya apa Apa? Sing iso dienggo duet. Mister Mendem ya Ya, wis Mister Nes, Mendem. golek Ya. catatan nih, Nes. Dek Agnes, Walah. cintaku, sayangku. Waduh. Apa? Ora Weh. rayu kaya nek kowe ngajari anake cintaku sayangku kae lho. Rak ning ngono ki. Terus Mbak ya, Mbak, terus. Lati iki beda. Jan kok tak akoni. Atik Mister Mendem. Wah, nganggo iPhone. Di yo, oke yo jase dicabut nek serampung. Cabut sik. Oke tak demoke. Siap. Aku tak melu nek kon demok. Aja. Kowe demok sik temon kae wae. Sik endi? Temon. Sik endi kowe? Ya. Mister Mendem Ya, bisa sepi banget lho ya. burung mari apa piye? Wis mari Mister Mendem. Iki gara-gara aku ora tau mendem kuru to isan. Ya meneh men lemu. Aja. Ya, wis sepi ya. Yo, Mister Mendem. Yuk, Mister Mendem. Gebrak.
bojo waras Jamunamuni nuturi kaya kiai ditok ngawae yen lengkar wis glosor dhewe ora kumat ora tak gagas penting iso tuku beras ora tak anggap penting anak bojo waras aja munamuni nuturi kaya kiai ditokno wae yen klenger wis glosor dhewe Pun Mas. Nggih, sampun. Wis pone. Wong meneh to. Ora wis nek iki. Wis. Wis. Angel pisan. Pun Wis nggih. Lho, Wis. Wis mari kok. Dah wis mari, wis ra mendem. Wis mari Mendeme ora mendeme apik. wis mari. Ora Mendem sah. apa nih? Ora wedokan wis ra mendem aku. Mendem wedokan. Ora, wis ora sah. Siji wae wis cukup ya ta. heeh, mendem-mendeman karo Mbak Agnes. Ora siji wae. Alah. Ben sakinah mawaddah warahmah. Alah. Tambahin Toto mendeme titik mboten, tentrem. Pak, Bu. Ora sah wis. Oh, kowe. Kowe tak ajar lho. Iki Jelek wis golek tambahan. tambahan apa sing nambahi sapa? Ya, Gajul apa? tambah edan. Oh, edan wae kowe kuwi edan. Wis ya. Oh, karo latihan. Ora, aku biar arep. Latihan dadi bintang tamu. Oh, aku nara rombak kantong ora cocok kowe. Wis ya. Nggih. Nggih, pun. Latihan wirang. Wis gek munggah wis kowe iki. Megal-megal. Kok cilik-cilik kae. Ya ora apa-apa, cilik irunge cilik kok. Wah, jan gayeng tenan iki. Aku nek ndadut-ndadut ngene iki seneng banget aku. Lah iki apa ya? Pisan meneh lah. Oh, genep-genep. Oh, kembang rawe. Kembang rawe wong telu. Sinten mawon kembang rawe niki? Oh, kabeh. Kur berarti. Napa kembang rawe napa ninggal katresnan? Oh, kembang rawe. Napa kembang kadil? Oh ya, jaluke ninggal katresnan Mbak Agnes ku
Ndak nesu meneh kok ndak kaya mau meneh. Heeh, medeni wong e. Ninggal katerusane yo jumeneng no. Niki kalih sinten mawon? Kalih Oriza. Mbak Risa, Mbak Saras. Terus karo Mae. Ale wah siji loro telu papat. Wis. Pas pisan. Tambah Mamat. Malah gayung lho kuwi kon joget ngarep dhewe. Ya, yo. Mas, Ben wis kok neng ketularan Mas. neng Kris. transit terus. Ini. Ninggal katresnan iki. Sing gayeng sisan kok gara-gara e. Yuk, Ayo, monggo ayo. yuk ninggal katresnan, Mas. Ayo gak muni piye to? Bukan. Piye to?
matur sembah nuwun aja. Ninggal katresnan waduh. Josnan. Wah, bajing loncat. Bajinge wis ditembak. Anu Pak, bajinge pun kula bedil wau mboten saged mlumpat. Pun kula buru waunan. Der. Pak Del. Pun tak der ngoten menan. Pripun niki? Nah, wis. Kosek. Waduh. Apa? Semar. Bapak ki lho wis nek wis kaya ngono kae mengko lemahe wis bongkah kene. Lemahe iso tekok jero banget. Nek wis ngono kae wis kepuyuh wae tetep domolke nang kono kuwi kok, Gong. Apa ya? Oh ngebrok. Ya wis ngono kae nek wis madhep karo bendarane wis ngono kae. Lah kepiye? Ya disebani wae kae ditutke mesakake bapak ngono. Ndoplok dhewe ngono kae kok nek anu bareng ana apa-apa malah ora ono sing nulungi ora ngerti. Kae bareng karo Ndara Ayu Wara Sembadra karo Ndara Wara Sri Kandi. Kepareng rawuh ning Kesatrian Tanjung. Ayo do mangkat suwan. Heeh, diplayoni wae. Heeh, diplayoni wae biasane.